100.000. Oh, please.
tau ngambu. Ora ora. Aku ora sapa sing tak ambu. Marahi citrane Danongan ngene elek ngene iki. Danongan kuwi gak oleh aman. Gak oleh ngambu. Kok ngarep gak kuwi gondane. Ora ora. Kita kan ngene iki. Ganti. Bari iki iki. Ora. Oh,
potong itu potong. Ayo barang ya. Kalau kau pun itu.